Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno ta nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat rok sahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sause sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit. Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika rafi iklan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit. Ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat itu kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. Wong kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun. Wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi. Dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit. Iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib bi makna mahbub sing disenengi pangeran alladzi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wasajahu lan yo tegese watake Nabi. Ya sajiyah maknane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah, tiba, sajiyah maknane kabeh napa? Watak napa? Oh, jibillah, tiba, sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muthalib ing Sayyid Abdul Muthalib. Wa halate Sayyid Abdul Muthalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muthalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa'aqbala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muthalib fa'aqbala mongko mandhep sapa Abdul Muthalib oleh madhep musiran hale kesusu. Orang Jawa keganjangan atau cepet-cepetan. Wa nadzara lan ningali sapa Abdul Muthalib ilaahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Swapala lan tumeka sapa Abdul Muthalib minas sururi sangking kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake seneng. Banget seneng. Sause banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi dilebokno al-Ka'batal Gharra ing Ka'bah al-Gharra kang banget padangi. Gharra maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih bersinar. Hurron niku muannase Gharra. Waqo malan ngadeg sapa Abdul Muthalib yatku ingkang donga sapa Abdul Muthalib oleh donga bi khulusin niyati kelawan niat sing murni utawa niat sing ikhlas. Wa yashkuru lan nyukuri sapa Abdul Muthalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muthalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muthalib. Banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulidalan den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan hale bersih banget, maktunan tur wis den khitani. Maqtu as-surati tur wis dipotong napa iku? Udele napa ngene ya. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadil qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al-ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Ketika mana itu campur tangannya Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan mpun maktuas surah usus sing tenggene napa udel niku lha stop putus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale
den celai bi kuhlil inayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone nabi to suca lorone nabi ya basa. Jadi ainani ya terus mudhof terus jadi ainahu napa? Ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi. Mbon niku titik. Wakila lan dindawono apa ngene, khotana wakila lan dindawono apa ngene. Dadi khotana ku jatuh dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah. Dadi wakila lan dindawono apa ngene. Khotana nyunati hu ing nabi sapa jatuh sapa mbae nabi ba'da sabilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap. Padha maknane lengkap. Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir tapi disunati normal sausi hari ketujuh wakila khotanahu jadduhu ba'da sabilayalin sawiya wa awlamalan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib gawe makan-makan besar awlama wa awlama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dina ana wong darani mayoran bid'ah yo ora tau ngaji riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa walimah wis mangan-mangan napa mangan-mangan. Waat amal lan ngekeki mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syaraté walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Ya demen isin to wis diwalimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga apa. Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono kok ribet malah debat malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi kan ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu? Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa at amalan ngekeki daran sapa Abdul Muthalib. Wa samalan jenengana sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengana Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf, nggih, ora ana ilmu riwayat sing mboten apa khilaf. Lagi kitab kok dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Dadi wingi sing dadi lakon ibune napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar. Tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno Mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u baina riwayatin apa? Al-jam'u baina riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembug mbek bae utawa jenakno bae dirembug mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u baina riwayatin. Dadi ya apa? Peran ibuke ya nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakna sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Wa dhahara 'inda wiladatihi khawariqu wa gharabi buhafiyah. Ya insyaallah kula maos niki 7 hari mengke sing 7 hari berikutnya tiba ke napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba. Ya dadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa tiba.
Nah, Sayyid Barjanji itu yang modern, termasuk sing ngarang manaqib itu Sayyid Barjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak ngene Simtud Duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak nabi panjen lahirnya maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Barjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf jadi ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan tidak semua riwayat mengatakan Nabi lahir itu maktunan, tapi wakilah khotanahu jatuhu ba'da sab'i layalin salih. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya Nabi. Ya, kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat baik. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-mbahe Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng sing aneh-aneh. Wah, aneh ajaib ngono. Wong jenenge kowe ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe walillah lho, kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Iki cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi tutuk sih. Malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap didusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segara misalnya. Kecemplung segara wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabahe Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya, kok terus kendarani Nabi ku maktunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu. Itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati mbae nggih napa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu mboten apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, enggak masalah. Makanya Syekh berjanji tetap nyeritakno hikayat wakila khotanahu jatuhu ba'da sab'i layalin sawiyah, dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi kowe ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nak sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbah, wong padha ora kok geger. Wah. Geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulillah, cek khotana hujatuh yo nunjukno fadilah Rasulillah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kowe ora jelas-jelas ngene ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya masyaallah. Ketika ditanya engkau itu akramu lebih mulia, misalnya minta ndak sakit ketika wafat, lho banyak walinya Allah kabundut ndak sakit. Enggak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepengin kaya umatku. Aku kaya umume umatku, bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepengin sugih kuwi iso. Saya ngerti nak umate do kere. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya. Nggih. Wis sakit to Nabi. Jadi Nabi ya tau melarat. Mergo pirsa nak umate melarat baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri
melarate iku Fatu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lagi barang perkara. Paham ya? Nabi ketika kabudut dia sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku mbaturi amatu umatku nak mati iku sakit. Nabi mbaturi. Bahkan ketika mlebu swarga kudune nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umate sing gak jelas wargane niku. Artinya nabi ku milih spesial khusus yo dadi fadilah. Paham ya? Melok umate yo dadi fadilah. Paham karena semua itu pilihan. Jadi nabi mlebu swarga pertama yo dadi fadilah. Akhirnya ra kersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki yo dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariate Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane teng mriki mboten masalah ana wakila khotana hujatuhu ba'da sab'ilayalin sawiya. Tapi nak model simtuduron milih satu garis ya sudah milih maktuman. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap itu secara riwayat, saya ulang lagi secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji adalah kitab yang sama dikarang orang yang sama. Itu pertama cerita sing jenakno ibuke saiki mbah. Nah kowe selali wong kowe pancen ngaji ora jelas. Sing repot koyo kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke ya lali saiki zaman mbah yo. Mangan kula wiri wae sampean urip kok penak santai. Nah kula langsung kaget lho. Kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi. Berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Ya wis. Mane wong bodho hebat. Rileks ya napa? Rileks. Amit-amit tenan. Ya dadi eling-eling nek ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku kutbul irsad kabudute Selasa. Mergo ngiling-ilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdhaliyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Haddad. Oke milih Setu yo oleh. Nak jare kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Jare kancaku penting aja wae wong apa. Wong ndi kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol mergo kiai tunggal apa. Berarti wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Warung suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontan lecong wae sarapan kok mati. Mergo dekne terganggu apa? Sarapane. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Jadi resikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya kayak lunga rawani apa-apa rawani karena kiai iki mati Setu ya oleh ora usah golek afdal Jumat sampe mati apa ya oleh guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam Setu. Jadi ulama-ulama menjarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau Setu, was gak jelas. Lah Kanjeng Nabi ya unik lho. Ayo Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan. Terus afdal meneh Rejab. Afdal meneh Syura. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rejab. Karena Allah kepengen tasyarafun Nabi kulidati. Mulyane Nabi itu karena zatnya Nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan lahir. Nah, umpama Nabi lahir Ramadan mesti orang gini, wah Kanjeng Nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Ya, itu bahaya. Bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min khaisudatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat.
Nah aku kudu ngenteni Jumat lah macam. Oh macam sawane mati apa Jumat. Karena butuh legitimitas ya apa? Paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimitas kabudut setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Dzulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun fi dzatihi mulia karena zatnya tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal nemen-nemen. Wis mati ya mati ae ora usah. Misale mati kemis terus nyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangkune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati kemis pendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir to WA kok Israel matine apa? Kemis. Tetep diitung kemis sembrono. Yo ono wong kurang penggawean ngono ku yo ono. Lah iya nak kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Ribet. Ya nak kemis kan ngenteni posidina, lah nak matine Setu, apa ora ngenteni pira? Ya berarti kolkas ribet kan. Serau sangono ya, semati Setu ya apik, akad ya apik, asal betoi iman. Ya jadi normal itu penting. Seorang lagi normal itu penting. Kalau normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir itu ya normal. Sakwise 9 wulan. Ya butuh dukun bayi. Dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran dibantu Abu Lahab. Malah pas sing bantu malah Abu Lahab. Masyhur sing bantu lahir Nabi termasuk Lahab. Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek iki pembantuku kabeh demi lahir Kanjeng Nabi. Mane Abu Lahab pun nak dina Senin untuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal, ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi dislano wa akhodahal makhoduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhod, unsur kesakitan ketika. Itu normal sih. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti mazhab Syiah, darane Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bulan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi jadi tak baleni malih ya. Umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham nggih? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ra tergantung apapun. Kata Sayyid Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak setik asli. Lah anak kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimitas, napa butuh legitimitas. Misale wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang apa matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan enggak perlu seperti itu, napa mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Jadi iki jelas ya waqilah khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sabiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Itu aja kok terus wah yo hebat nak mahtunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotana hujatuh yo hebat, enggak ada masalah. Apa salah lagi? Enggak ada masalah. Kok kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena hitop ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus.
Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nak didusi salam no. Dadi isin. Wah, akhire masyhur kowe didusi tangi adus dhewe. Wah, ora kok. Isin to, misale wali terus. Nah itu hak beliau, apa? Jane ulama tetep fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mbok siji loro. Dan nyon sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak nggih posisine nggih dimandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislu. Nah, mulane wakila khotana hujatuhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotana hujatuhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya, bukti paling gampang ini. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamillati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamillati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse yadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujatuh juga bagus. Karena kalau khotana hujatuh berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihi. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin wong Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran urung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha nggih. Dadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kapundhute Nabi normal, meskipun sering perang, kapundhutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kapundhut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kapundhut normal karena Nabi maksuman minal a'da, wa wallahu ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kapundhut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, nggih, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat dijilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku dira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi enggak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaibar tu akiluni fal ana awanung kita yahbar. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah.
Jadi eling-eling ya, dadi sing darani kapundhut normal yo fadhailun nabi, sing darani nabi masmum yo fadilahe nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yana lurut batas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya nabi benar-benar racun itu enggak ngefek. Ya bagus saja bukti wawa ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji. Ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahad. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kapundhut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbatir umate sing kelaparan. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wajadaka dolan jelas wa wajadaka ailan fa'aghna dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'aghna kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged. Iso ngrumat Bilal Ammar iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih, setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'aghna kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh lah, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, apa? Seru. Ya ora oleh ngono ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula terusno. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa? Pakai sewet mutahal jumuk napa? Khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan ya tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ku ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia apa? Luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kowe tak gekno sampeyan.